kocone rapet ketok TV-ne. Modele arek wedok saiki celanane mepet ketok kan delok nang tek mau. Sing ngedeng sing ganteng rek. Tak kaya kamu kaya ular garbis. kalah gadeng. Iya kalah. Mundur balik. Awane pas Etan kali nek kulon kali tengah-tengah kembang melati. bojomu babaran. Apa? Bojomu babaran. Doalah. Belimbang. Abang dirampuni desko. Awakku mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang, bojo sing tuwek tengkine ilang. Wong wis tuwek nek gak kuat ngedong mlebu. Wong rambute werna loro. Diatasi dhewe iki lho anake cek metu. Olamu jongkrok kok yetno belum betul. Metu. Betul lagi. Wong gak tedas rondo nek ngedong. Wis agek klunak kelunuk kaya rembulane saya ndadari angenteni lintang kemukus prawan kene gak rapi-rapi Ani kula cinemene sik kon iku sik cilik rek sik cilik. Ora mulai gelem mbokmu. Mas yo sik cilik aku ganteng timbang cocokmu kaya lele. Kono jating lan aku lelene ge mati lambemu. Kon gelem mbokmu kono lho. Wayamu berarti. Wong kandhani kok wong Ngono kok muring-muring. wong wis sik cilik pancet ae. Awan-awan. Coba mang melok ae. Kon iki kate lapo? Heh, Kate lapo? lho. Nang kamu kate lapor ini iki. Lho aku kate ngedong. Hah? Kate ngedong. Kamu duka, Bos. Nandur sokonono tegalan dengare nabagi unkot gak nyawir dagelan Pinara ingkang skeco mirsani karya baru Mojokerto Aku nendelok negara kita Indonesia wong korupsi kok tambah merang
sing dadi korban wong korupsi monodolor termasuk wong jahat wong sing dicolong duwi niku nek kula artekno dhewe tapi garwa sigarane jiwa loro-lorone tunggal nyawiji dadi siji urip bebrayan ana alam donya jenenge garwa mulane jenenge wong bebujuan kaya kula niki gak tahu kok nempeling jewit ngampleng gak tahu angger mangkel tak celuk nyodhe tak lungguhno kursi langsung tak tegep mboten guyon-guyon ngeten iki anak lodro ndelok wong-wong jilbaban nggih mboten napa-napa lah nonton lodro kae jilbaban kaya pengajian mboten napa-napa wong pengajian ngrungokno pengajian nonton lodro jilbaban kok damel jilbab niku anggon santun bojoku biyen niku mboten nate gawe jilbab bareng saniki ro nek gawe jilbab itu anggon santun tiada hari tanpa ndamel jilbab tapi wingi niku kula delok kok gak pantes salah milih warna bojo kula niku lak ireng kulit-kulitane kaya janggelan niku lha kok gawe anu jilbab ijo tak
tak delok tak matno ae suwe-suwe kok kaya genteng lumuten. Wis gak apa-apa, Dik. Alhamdulillah. Niki kajate dusun Kedung Jumput Rejo Ruwadesa. Kula dongaaken mari dislameti desane, perangkat kabeh sehat awake, wargane nggih sehat awake, rezekine tambah kathah, hasil bumine tambah melimpah ruah. Allahumma amin. Kudu dongaaken. Monggo. Ayo. Selorok ini kalem, ayo rock mesisan sing hot, sing keras. Yeah, yeah. Viva Beluda, system is a baby. Viva Beluda, I don't like you, baby. Viva Beluda. Viva Belula, I don't like she baby. Viva Belula, she baby bella, baby bella, baby bella. She see the woman at the rebuchin. She see the woman in the queen bertin. She see the woman that I know. She see the woman after she show. Viva Belula, she's a miss a baby. Viva Belula, I don't like she baby. Viva Belula, I see the miss a baby. Viva Belula, I don't like you, baby. Viva Belula, she baby bella, baby bella. Nenang kali disopet yuyu, ono ketek momotan kayu. Kate rabi gak perlu sing ayu, senajan elek pokoke lemu. Viva Belula, it's a miss a baby. Viva Belula, I don't like you, baby. Viva Belula, I see the miss a baby. Viva Belula, I don't like you, baby. Viva Belula, she baby bella, baby bella, baby. Anak kucing kecemplung sumur, ngombe jamu dicampur kencur. Bojo ceking nek turu nglendor, bojo lemu ngrusakno kasur. Viva Belula, miss a baby. Viva Belula, I don't like you, baby. Viva Belula, I see the miss a baby. Viva Belula, I don't like you, baby. Viva Belula, she baby bella, baby bella, baby.
Wis ambekan wis. 28 umur wis 28 cek. Iso nyuwara alhamdulillah. Nggih. Pun pokoke sampean niku sing penting niku sabar, jujur temen insyaallah panjang umur. Kula dongaaken nek salat subuh mawon pun sampe mboten adus. Saestu niki. Salat subuh saderenge salat adus insyaallah awak sehat panjang umur. Silaturahim. Lho nek biasa mboten napa-napa Bu. Saestu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi sholatan daimatan bitawangil mulkilahi tompo ati iku limo samurnane maca Al-Qur'an angan-angan sakmaknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpul ana kaping papat petang rika ingkang luwih kaping lima dikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani jas Suwidak 8 pena 71. Sapa mau 71? Lah pira? 17. 17 wong kulite wis kiwir-kiwir. Lah ya 17 diwale, Gus. 71. 71. Ya. Alhamdulillah siksa panjang umur. Alhamdulillah. Kedho dolo-dolo kedhong. Disyukuri. Sik Gus tambahan Gus. Jadi guyu yo. Monggo genjamen. Kon nang dolen apa, Gus? Tombo ati. Kon jae dolenan tombo ati. Kalemu kucluk, kalemu gak neges. Lah apa? Wong tombo ati pada umume iku pujian. Lho iya. Papan gawa umpan. Maksudmu? Gone dhewe-dhewe. Wong kok kene iki tombo ati lho. Wong kaji kok goblok. Kon yo kaji lho. Lah iya padha kajine, padha gobloke iki. Lah kon lho apa kon metu terus ngene iki, Mas? Apa gak koclok iku? Tombo ati kae enak. Lah ya apa sing bener? Tombo ati kaya aku ngene sing penak. Gak maidul jane wong gak tau sapa lahar. Langgar musala. Lho, anake tau oket yo. Apa? Anake tau oket. Masjid. Kok dileh ta? Sing lemakmu ngono ta. Wong lho sing gelek sapa gone Pak Ustad, sing gelek sapa gone Pak Yai. Iya. Ya ngono ya, sing gelek mondok conton jonet mondok kok tebu ireng 16 tahun, Gus. Suwene. Ya iya ya apa nek gak mondok jane gak goblok omah. Lho maksudku mondok iku kan ngangsu ilmu. Ngasu ilmu ndolek Gak apa-apa masih anu wong putuku ya tak pondokno kono.
Tombo ati gak enak. Sing bener ya apa ya? Sing bener kaya aku ngene. Kaji suarane gak enak belas. Kan tahun piro kaji kuwi? Kaji sik aku. Kon tahun piro? Aku 2004. Aku 2019. Lah iya. Lancar ya. Ya iya tak lancar, Bos. Melok anu ndi? Malah mau sesari, ya ibat. Aku nduk Gusali. Oh iya, aku sana mau sesari ya ibat. Aku Gusali. Kayaknya otot Gus. Ya aku udah tak tenggomu bongko kon. Inna waha ma'as sabirin. Gak ngurusi piring, ngurusi catatmu iki lho. Ono wong pujian dirusuk ya. Pujian wae gak entos. Ono pujian. Rungono aku pujian, conton. Ya. Wong kene iku nek selawatan enak-enak lho. Ya iya ta. Soale apa? Nduk YouTube iku yo akeh. Iya. Nek kon salah, Terus ya nek ngono lho. ya apa kaitane? Ngono kok iso ngelokno aku lho. Oh iya. Nano nani. Ya. Nano. Aku diwuru. Tombo tokel. Gak oleh. Lu tombo tokel gak oleh. Main judi larangane bapak polisi. Larangane negara juga larangan agama juga. Agama yo nek kono dicekel. Ya jelas lah. Nek tombo tokel gak oleh. oleh. Sing oleh iku titip. Iku padha ae klucluk. Tombo gak oleh, titip gak Ya gak oleh. oleh. Sing oleh iku nyatet. Gak oleh nek. Gak oleh ya. Lolekur wis. Gak oleh. Iku lolekur gambare apa, Gus? Mbuh, kon apa lho? Apel jare Romo Tawar gambar lolekur jenenge begenggek. Prasaku kok selekur ya. Wis lekur kowe. Apal aku kon iki. Ya nyene kon biasane bandar kok le. Dilangnya dulu itu dilarang. Ayo. Ayo tulinan. Dinorio yo. Iya. Ayo lahir batin. Gak tau kudu kanca. Kowe ana kanca sing salah, kulo salam dulu. Ya ngono lah lali aku rek. Oh kaji lah. Loh, aku wis ngarep lho. Gus iki kelompok Gus. Asam urat iku. Asam urat. Ombek nono sabun ki. Entek rong tampil Gus muruh aku. Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok jawab-jawab dhewe ya. Kasih bener. Uluk salam, aku sing jawab. Uluk salam itu hukumnya sunah. Sunah. Sing jawab wajib. Wajib. Dadi kok dijawab. Iya. Oleh ganjaran. Ya iyalah. Dadi mbangane ganjaran kok untuk garap atau tak garap dhewe. Apa ganjaran tak garap awakmu? Kok bombo. Salam niku. Heeh. Salam Heeh. iku ana loro. Ono saloro. Ana sing wajib dijawab, ana sing gak wajib dijawab. Apa? Sing wajib dijawab kaya ngene iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Heeh. Ojo sampe salamualaikum lho. Heeh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nek salamualaikum artine wis siji. Iya siji beda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Heeh, iya iya. Terus lah sing gak wajib dijawab. Iya. Iku salame Heeh. wong imam jamaah salat karo makmum gak wajib dijawab. Kok gak wajib? Apa salat? Assalamualaikum warahmatullahi makmume. Waalaikumsalam. Bener enggak aku ngomong? Oh iya. Iya. Salam apa? Ono maneh? Apa? Uluk salam sing gak itu dijawab. Apa? Lah mlebu nang kuburan. Apa? Lah kon assalamualaikum sing jawab mau bongko. Oh goblok. Ilmumu gak jero kon. Lho memang aku lho ngaji jero mang kecemplung sumur, Gus. Kon mlebu kubur. Wong mati nduk kuburan iku urip. Kon ngomong apa kon kaji kok ngomong kemotan kon lho. Wong urip mati. Kon iku ngomong apa kon iki? Wong nek wis mati. Heeh. Sopo sing mati? Sapa sing mati? Mati. Mati. Teko nduk rumah sakit. Rumah sakit. Mayite wis teko ta? Mayit. Hah? Iya. Mayit kan? Mayit jenenge ya mayit. Apa mayite wis disuceni? Heeh, ya apa? Mayit. Mayit. Apa
mayite wis disolati. Mayit, Apa mayite wis digawa nang kuburan? mayit, Nek wis dipendhem nduk kuburan. kuburan, Cek mayit kan? Cek mayit. Tapi nek wis dikeki patokan, kei maesan. Eh. Urip. ngomong apa lambemu iku lho? Tumon kon wong endi kuburane mayit. Iya, ya kan ono. Lah iya, nek dipasang patok. Patok. Endi kuburane Jonet? Matamu ah. Kulo tak banteng ngono kanjane dipatah-matahno. Iku umpamane. Umpamane. Mulane wong nek wis ana kuburan iku urip kok ana jenenge. Jenenge apa? Lho. Yo kawuru jenenge ya situk iku tok ya mayit tok. Terus nek menungso Ya menungso jenenge ya ana mati ya nek mayit. mati. Ya mati mayit. Nek urip kan macam-macam. Iya. Agus Kuprit, Jonet, Jonet, Kasri, Asri, Abadiun. Abadiun. Lali ta Abadiun iki. Ya mbok bae lali bae ya. Saumi pisan. Abadiun. Iya. Nah, nek wis mati, Jenenge ya mesti itu. mayit. Mayit. Tupi kewan gawat dikalah karo menungso. Kewan apa? Lah kaya petik yo. Ayam. Ayam. Nek urip, Urip ya ayam. Ya ayam. Tupi nek mati akeh jenenge. Apa? Ayam keprek. Ayam panggang. Iya. Soto ayam. Goblok kan. Oke, masuk akal iku. Ngono lho. Ya apa anune? Ayo, dulinan Aldidor soal iki mangi permintaan sembarang kali permintaan kabeh Gus. Gak dituruti karo Abadiun jelas gak disangon aku lho. Jadi iki mang Heeh. iki awakmu lak duwe grup. Duwe grup Aldidori. Ayo, Aku sing lapo ya. kon sing nabu terbang karo selawatan, aku sing nabu sidor. Sidore tak cacake pumpung gautan Gus. Iya. Apa net? Sing nabu wetenge wareg sama gak kuat njunjung sikile. Enak iki mang. Embo dhewe, Bos. Oke, rek iku. Tepakno nggone iku. Ayo, kon sing selawatan tak tebul didore. Terang. Trang trong trang. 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 Apa? Lah kok kon terus mlaku-mlaku ya apa? Sing salah masa sing nabu jidor. Lah terus Sing salah sing ndelek jidor. lho kok iso? Apa ndelek jidor gak ditaleni? Waktu beduk tak tabuh belarah nang tebang-tebangan. Janjangan. Tak talenane. Nretet siset. Ayo selawatan. Salatullah salamullah Aja siswi ya. ala toha rasulillah Aja siswi Gus. salatullah Aja siswi. salamullah ala yasin habibillah tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah enak kok ngene to ya bisene kok ngene to ya Enak sore selawatamu arang-arang. Aku nabu jidor durung pegel. Bareng jam 12. Selawatamu banter tangan wis gak kuat nabu tak cekel kogel. aku sing Kon sing jidor. jujur Dungono selawat sing enak. Sholatullah salamullah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kon kok adan ya Allah Allah
Oh iya. Hei, Iya kaya nabuk Goblok, pedhus. iya. Akarku mang nyoba ngono lho. rada arang cecek ngono lho koclok. Iya. Aduh, rak ambek sampe menggos dadak subuh. Matane ku. Sholatullah salam Allah bongko mari Gus ala doa rasul kon melu galek-galek kan sholatullah salam jadi tak bersih Gus tak bersih Apa? elang banyu lebor kok durung roto Apa sih nek? arang-karangan Oh. si selawat jangan semaput dadi duduk Oh sedengan. sing rada sedengan rada kerep Oke. sholatullah salam Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Oh, benar. Allahu Akbar. Ilham. Wes Nek, aku menir Nek. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Hei, sampai sobong kok. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Wes Nek. Allahu Akbar. Allah. Kaya nambah di on. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Aduh menir nabrak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Kon kok nemu mie. Nek disanguri ya niki, Abah. Sik Gus Nggih. aku sik ambekan Gus Hei, kurang ajar kau Nek. Umi iki lho garwane abadi lho. garwane nek yo omah Terus? yo kene iki dudu nenek tak gandeng yo karo aku Kurang ajar iki. Boten apa assalamualaikum assalamualaikum salam la ilaha illallah muhammadur rasulullah alhamdulillah re abang-abang muga-muga Sampeyan kok nggawa mercon. muga-muga sing abang ya alhamdulillah Matur nuwun, Pak. ya muga-muga sing abang Matur nuwun, Pak. ngono banyu kok milingetan terus ya sing kulon sedimpet assalamualaikum assalamualaikum Wis, Umi
Umi lho. Oh, Umi, ini yang tenang. Assalamualaikum, salam abang-abang. Kang ngono rek, kula mati empet. Assalamualaikum, salam. Assalamualaikum, salam. Alhamdulillah. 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 Wala matur nuwun Bang nggih. Niki kula matur nuwun niki sampeyan tambahi situ kasih. Alhamdulillah jangkep ono 500. Matur nuwun Umi. Foto. Alhamdulillah. Pak mriki, Pak. Sayo. Ya mung melo ae. Dorong. Oh, jatuh. Sing ganteng nggih. Sampeyan kok welek ngenten kamu. Ya napa? Masih gak sampean foto ya elek. Kate foto wae sing ganteng. Oh, jatuh dah juga. Oke. Ya. Alhamdulillah, oleh 350 oleh mes rongsak. Matur nuwun, Mi. Matur nuwun. Kan situ Gus. Apa sih? Gak lurus. Saran tempel ngono abang yo. Kan situ nggih. Kol Gus. Kok maju wis dikai ya? Aku wis. Dikai. Wis ngono lho kon lali kon niku. Lumayan, kang duwe tegok empuk lemok enok tojok delopok. Kon tibae tuwek-tuwek yang ndruwes ya. Mosok nyeret-nyeret iki lho. Aku oleh rezeki. Lah ya ngono. Nemu surat rek. Kependem iki mange. Lho rusune kok ngene rek. Tak kebutne sik. Busuk. Maneh. Tuh, ojek rusuh enet. Kenek ah. Ya sepuranet ngono karo. Tak wacane rungokno. Iya. Aku iki nemu surat, isine surat. Aku iki nemu surat, isine surat. Kok gak muni? Sita seteli. Nah, Ayo. aku iki nemu surat. Lembenge kaya begenggek. Aku iki coba. Aku iki nemu surat, isine surat. Enak, Gus. Gak kemen maca. Iki mau aku nemu surat. Iki aku mang nemu surat bareng tak waca. Surate wong gendeng. Iki aku mau nemu surat sing isine surat. Kon iki lho lapo, Net? Maca gak hati-hati ku apa? Apane? Pas aku sing maca surat isine mercon matamu. Lha kon sing maca gak hati-hati. Kok iso lho? Lah iya. Kono ku pancet ae. Gak apa-apa. Wis gak apa-apa jangkep. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi ta khairil khalqi kullihim
imin ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa firlana mamado ya wasi al karami ono ruci bukan sembarang ruci nek ruci rupane ireng iki aji bukan sembarang aji nek aji rupane ganteng liwasa linda iman abada alal habibin al khairil khalqi kullihim Iki kerdus dudu sembarang kerdus wong kerduse gawe wadah tomat ini Agus bukan sembarang Agus ngono mantune camat Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi al khairi khalqil kulim. Ini dompet bukan sembarang dompet, dompet temu rupane ireng. Ini jonet bukan sembarang jonet, jonet temunu mau gendeng Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullihim ono roti bukan sembarang roti nek roti dicampur tomat iki aji bukan sembarang aji nek aji mantune camat Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibi khairil khalqi kullihim ini kerdus bukan sembarang kerdus wong kerduse adae roti ini Agus bukan sembarang Agus mono juragan sapi Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi al khairil khalqil kulim. Ini karet bukan sembarang karet, karet temunu cuma mek papat. Ini jonet bukan sembarang jonet, jonet temunu akate sekarat kan bener balawas. kok purian sida ta iki Gak, itu aku tak mulai rek. kon ngebel aku WA aku Apa? jarene ngopi Weh, gak seneng ngopi, ngopi saya ning iklan gak cocok. lha apa sine Lho wingi aku tuku kopi lho. iya Sing kopi kapal api ya. hmm. Kapal api tak buka seret. Iya, iya. Ono kopine kapale gak ono. lho Sik delok njek pikirin, tuku saya girang aku oleh kapal. iya aku ya tuku susu bendera Ayo. tak buka set Sret. susune ono Heeh. genderane Gendera gak gak ono ono. mulane iklan iku mek siji sing gak mbujuki Apa? sing tepat karo promosine Iya. iku sing pasti cocok Heeh. iku iklan ambek barange cocok Heeh. iku sarung Gajah. gajah duduk Lho kok iso? lho tangga kuwi gawe sarung gajah duduk Iya. dibuka ana telaline Mas yang ngono aku iki nek ngombe susu gak sembarangan. Ndelok-ndelok susune. Tergantung. Seneng aku susu. Susu apa? Tergantung. Ya tergantung ya. Loh, susune lho tergantung seneng aku. Lho kok iso seneng? Lho tergantung susune. Wong gantung kok kene ya. susu iku ana telu ana susu bubuk ana susu cair ana susu atos
Wis aja Lho, duduk. iki tak jelasno. Iya. Susu bubuk iku biasa. Iku nek diudak ya dadi cair. Cair. Susu cair iku susune asi. Oh, asi, oh Kan iya. cair. Nah, susu atos Susu atos. iku susuki. Iya kayak nabrak dengkulmu ngono. Susuki kenal pote. Ya kenal potel yo, muten cocot muten mujar. Wis tak mulai rek. Soale awak dhewe gak enak metu. Soale awak dhewe kate ketero bojoku nang pasar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah terus ae. Pancet yang ngono Percaya. kelakuane. Omongan iku lho, Heeh. iku padha donga. Dongo. Ngarek gendeng ya ngono iku. Aku nyediyen gak percaya. Saya percaya. Asli. Apa sih nek? Ana wong brang gendeng-gendeng ki lho. Lho sing ngomong gendeng sapa? Nang awakmu, Mang. Lho Jonet iki lho senengane iwak bandeng. Lho iya jane iku Mang, ngono berkata tak jogo bandeng iki. Gak gendeng, Gus. Apa lho? Maling. Maling. Oh, jane Temen. Aduh. Lah apa senet? Wong gerang maling-maling. Kurungan-kurunganan kon. Kene ngomong apa, Mang? Duduk maling. Mang apa? Jonet iku nek mangan gak seneng sego garing. Oh, saka garing iya karat. Heeh. Wah, dublek jek ngelodrok ae. Wong gerang duduk-duduk. Pancene terus tak palu. gak iblis iki. Golongane setan. Apa sih cek? Anu, Kon nyelon aku blas-blas blas-blas. lho sing ngomong iblis apa? Nang lambemu. Lho Jonet iki lho senengane lontong balap. Lho. Gak cocok blas. Wong e bener nang lontong. Ji, Lah, oke. percaya nek Gak. Jonet iku Gak. Jonet iku suami takut istri. Alasane lek wis ngono iku sing nek wedi Bojone iku lho kon iku overthinking. Lho iya, gak kenean. Gak kenean. Heeh. Apa cemburuan biyen-biyen dore-ore ning Lah, muri-muri. heeh. Ayo. Ya. Nang omahe. Iya. Ya. Ayo didengkek nang omahe Markasim. Markasin Omahe Markasim kan jeb-jeban ya. bener depan. Ayo didengkek rono. Iya. Ya. Heeh. Engko ayo liwat lawang mburi. Oh, iya cegak konangan. Didengkek teko Cenggelo balik. Dibuka titik. Ah, ayo didengkek temenan tarik iki. Rame. Ayo. Budal. Dadi bojone jane 30 taun. Kadang ya ana senenge, kadang ya ana susahe. Jenenge mau rumah tangga. Tapi ngene iki mangga nyangati. Mosok tangi turu, pamite ndolek rokok. Nganti ya mene durung mulih. Monggo ngono lho ndolek rokok nandi. Ngetan. Lah yo gregetno sing ndelok Jonet iku. Aku iki wong wedok wis sabar ngadepi Jonet. Jengkel-jengkel kudu tak tinggal ndolek duduk-duduk kedung kene temen. Wake apa duduk kedung ka, Pak? Oh, wake. Kula pesen 5 nggih. Mosok ndolek rokok ya mene gak mulih-mulih. Kok nek mulih titenono kok. Akhire mulih ya. Halah. Oh, kayane. Ojo katik pamer panitia kene. Wong yo kok nek tuku rokok eceran mbok pamer-pamerno wong kene, gak isi
biasa ae. Tekan ndi? Golek gengge. Apa? Apa? Ngomong apa? Lambemu seneng ngomong apa? Ngomong apa? Nah, jarene ndale begengge. Sing ngomong begengge iku sapa? Lah iku mau. Omahe arek-arek. Nomor arek. Merare begengge, gak tau ngomong begengge. Bekne. Badan kon mbek wong lanang aja nemen-nemen kon kualat kon mbek wong lanang. Wong bendina dicelatu. Ngerso lho aku bendina kok celatu, mangan dioreng ngono. Nek ngomong ambek wong wedok aja kate guyu-guyu. Guyu matamu ah. Ngono ae kecil jareng guyu. Ya lho Nel. Ono selamatan yang ngono. Beda dibanding 3 kilo. Digoreng betan jagani aku. Aku mangan bandeng disengiteno. Dadaku dijagani trasek rong on. Gak ngono anggite kucing ge. Ados ya ngono. Tua saya mlebu nang kamar mandi, sabun disengitno. Tak leboni dadak dijagani wedi rong timbo. Wah, batek jongor. Kate dicor wae. Barekan, tangi turu, pamite ndolek rokok nganti yaene gak mule-mule. Masih aku wong wedok, lak yo angen-angen sih nanti bojoku iki mang ngono. Masih angen-angenen kon ya gak tau mlaur wong lanang. Lah wingi aku mulai turumu ya mengkurep. Lah nek wong wedok mengkurep iku ya dilumahno lak yo. Lapane tak lumahno kedisian cecek. Aku cek isinan. Aduh. Jongor aku. Oh, Aku dadi wong wedok kurang apa cak dadi ya bojo kurang Riko. akeh kon. Riko njaluk esuk, tak lerno esuk. Njaluk beduk, tak lerno beduk. Mari magrib lho ya tak ler. Bakok ler nggo lapangan. Bakok ler nggo embong gedhe engko nek garing tak kukupe tak selepene. Barang ngono kok diler-ler. Ya nek kon nangan aku tak tutupi bareng roh becak apa rek. Aduh. Babate dikurak wong becak. Wis. Riko wingi ya. Iya. Gak mule-mule, ero wong wedok mbok omah. Apa? Ndase ngelu gano sing dikongkon tuku obat. Wis ah. Ya ngono anak RT. Gak ono wong blas antene wis dalu. Adine aku budal dhewe tuku nang toko obat sirang ngelu. Obat apa? Obat peli kita. Obat peli kita iku lho lek obate sirang ngelu sih. Lah mesti kadek Riko guyu iku. Lambemu iku keliru. Iki ngono jenenge dudu peli iki. Lah apa katene apa? Pel kita gojlok. Ya apa wong ngarani pel kita peli. Wong kaceme titik lho. Ya gak titik iku. Wong wedok dikocelok-kocelok. Lah wong pil kita mbek peli kita lah ya kaceme titik sih. Ya gak titik ya peli. Nek kitane cocok iku masih itu gak cocok lho. Kanca nek anake apa lho kono. Le, bapak ndak sing ngelu nang Madura ndolekno peli kita. Wis, ngene nang pasar kate ruwat desa Cikabumi rek 7 dino terusan iki. Duh. Wah, Apane 7 dino? lho ramen-ramen. Ancene wong Mang dadaya jan kok. mang aku budal kepethuan. Heeh. Mlaku Waduh yo iso. Ketekan horek. Iya, engko ayo horek ya. Horek kok terus. Kok apa masih 3 dino horek terus. Cak, wong lanang Heeh. masih gak nyambut gawe. Iya. Pokok betah kerasan nduk omah, nyayang-nyayang wong wedok, lah ya ngono. Wah, jangan takon. Akeh wong ndak ngono ya. Apa? Oh, Cang, engko kan nang salat subuh. Rika gak wani nyayang aku ngarepe wong kedung. Gak ojo aku. Gak wani. Wah, Kecil. Wah, ngono. Nyaline jonet ngono kecil, gak ngarawani.
Ya kaya wani wani suka karo wong ora ora tak. Sukan lapo bojo-bojone dhewe. Lah masih bojone dhewe nek sawangan kok. Alah kawani, kecil, nyaline Jonet ngono kecil. Lah lek Rika ngomong sayanganmu, tak sayang masih nggo ngarepe wong akeh. Nah ya ngomong sayangan. Ngomong ngono langsung tak sayang. Lho ngomong tak ilo gak wani. Ngomong tak ilo gak wani. Ngomong. Iya. Lho ngomong sayangan. Lho, sing rani tegak ngomong sayangan. Iya sih cacak sayangan nih. Mari disayang kayak wong seteruk. Wong Rika kok gak wani. Lah nek aku ya sembarang wani. Aja dicacak mbek Jonet. Jonet ngono gak ngarep wani. Jonet ngono nyaline kecil, gak ngarep wani nyayang kok. Wes. Kadung wani. Oleh rong sendok. Cak, wis aku tak nang pasar ya tak blonjo ya. Ya blonjo. Pati sing degah bumi Iya. Lah ning ngongkon wong wedok blonjo ya ndi rek duwike rek. Eh, Duwik. Lah. Blonjo ge sedekah bumi 10.000 lho. Endi cukup ya gak cukup ta lah. carane iki blonjo kok ya Iya. duwe kene sing duwe, sing dodol. Iya. Sing lagi wasno duwe ya. Iya. Wonge wis duwe gak wasno barang. Ya. Tanganmu iki operasi tes rego tas. Mbok, Sik ta lah, sik ya aku takon. Wong lanang nguruki wong wedok ngono iku bener ta salah? jane ya gak bener ya. Iya. Lah iya salah. Duwe 10.000. Engko nang pasar tukono bandeng 3 kilo. Lho. Beras 10 kilo. Lho. Lengo rong blek. Lho. Gula lo. Cak yo gak cukup lah. Cukup. Riko malah ala saweran teko umi mang sih. Ojo takon iki torek ngono salah akeh kok. Lah wong wedok kate nang pasar lho dikek 10.000 sih. Cukup no. Ya wis engko tak ndolek tambahan kok pinggir-pinggir kono nggo gampeng-gampeng kono. Iya, njane kok turune begenggek. Ana aja kate ngelokno aku begengge. Wong Riko biyen gak tau bayar ae. Gak bayar tapi kok gondol sentolopku. Wong sentolop. Sentolop situ digondol cah aku mudu dolek sentolop gak ono. Wis aku budal nang pasar. Dal, Ndok omahe aja nang ndi. gak. Bojo rek. Nyocot ae. Ditinggal diluke ngelokno wong wedok nyocot-nyocot. Gak iku lho cocot iku lho akeh. Wis nggo omahe aja nang ndi ya. Gak. Bojo ya koyo ngono rek. Kadewa iku ya apa? Apa? Engko beke aku gak kuat nggawa susu lho ndek prapatan. Gak kuat gawa apa wong blonjo 10.000 gak kuat. Blonjo ge sedekah bumi ya akeh lah ya. Iya. Le. Bukan le. Jangan tapak ganti ku yo eman apa-apane. Eman bokonge. Bokonge lu tak timbang 16 kilo. Dipan kiri 12 juga entek. Iya lah, wong jodoh-jodohan ngene kadang-kadang yo geger, kadang-kadang yo gak. Ngono pemane kadang wis anak-anak tambah bendino geger mbek anak, mbek bojo. Engko tak ladenono ya bendino tarung ae. Bapak nang pasar jangan ono gawene. Engko gak nang pasar ya apa. Engko gak ngetono asan. Ya awak dhewe ya delokne ya sukan wong ta. Ya gak apa-apa ta ya gak sanak-anane ngono ae wis babah ta. Waalaikumsalam. Ya apa sih man? Aku lu sana pinter lu gak sampe semauri. Alhamdulillah nduk gak krungu paman yo. Ya apa kabare man? Alhamdulillah sehat. Lu kon jek ayu nduk. Lho ya iyalah. Ponane sapa? Lho
ngono ponane Jonet. Ponane Jonet ngono ya ayu. Iya. Nduk, Apa man? kan mang budal kudanan ta. Lho gak. Kok rambutmu nayeng? Lho, kok nayeng sih? Anjane lak rambutku kayak biyen ngene sih, Mas. Iya, iya. Saking suwene gak dolen rene. Suwe 20 tahun kok gak kober ini. Yo Mas gak kober. Jahitamu akeh. Akeh, Mas. Wah, alhamdulillah iya. Alhamdulillah. Paman meneh merono melok jahitno ya. Kate jahitno apa sampe? Jahitno langit. Ya apa sih? Ono iki titik jahitan. Iya. Ana di lo bebek Nang pasar. nang pasar. Iya. Lapo? Blonjo. Lungaran blonjo nang pasar. Yang kondi kate ini. Lo bebek di mriki pinggir omah kono, Mas. Wah, gak kepok. Apa kok? Kak. Apa? Sampe lo kok paling kawur ngene sih, Oh, Mas. tak pongor kan, Nduk. Gak tau mrene nguru-nguru wong gerak. Iya, mung kapan aku rani sampe lemu kok saiki. Iya, soalnya bendino dicelatu karo bebekmu. Loh, bebek iku nyelatuan. Dapake gak ngono. Lho alaman ya ijol-ijol nopo takon nang pasar. Anggitmu rasokan. Lah nek ngono. Wong gak dijol-jolno. Golek maneng, Mas. Wis gak masih nyelatuan aku yo sik seneng. Sampe cinta ta sih? Wah, gak cinta tok. Cinta apane, Mas? Cinta horek. Sampe niku kancane guyonan kok. Aku mang rene, Man. Iya. Lak liwat pasar. Iya. Atine nu kono sampean oleh-oleh ngono, Mas. Alah, gak perlu nduk kon mrene iki kate nggo oleh-oleh. Sing penting kon teko mrene pamane wis ayem. Lho, ya sungkan, gak tau dolen nang ame pamane, gak nggawa apa-apa. Gak, aku gak arep-arep ngono. Sing penting kon tutuk kene. Aku kono buat senengane pen, gak ono pisan. Gua apa? Ciplukan. Cip. Hah? Iya paman asam urat. Lho sampe nak senengane ciplukan. Iya, biyen. Iya, maro ngono ya tak akal golek liyane senengane sampean pisan. Apa? Lho ya gak ono. Apa? Keres. Keres. Yo. Iya gitu paman malu perenjak. Iya, mana kira gak apa-apa. Iya gak apa-apa, iya gak Gak apa-apa. apa-apa ya. Gak. Sepenting aku ketok sampean sih. Iya, iya. Iya, Mas. Apa? Ono ponakane rene lho Ren. Kok ya juga kayak ngombe taman aku iki lho ngelak. Lho mau tuku-tuku. Dika kan tuku dhewe. Ya iya. Lho, jadi jane. Hei. Gerak jonet-jonet. Lah sampean lho Man, ya apa sih? Iya, iya. Aku juga nang ngombe ta. Nah, Iya. ya wis tak gawekno wedang kopi. Mak, gak ngopi kopi pahit. Oh, pahit to. Teh, Mak gak seneng aku ya gak ngeteh. susu. Susu. Ah tak koyo enek susu. Ya gak koyo nyen ya enak. Iya, Man, aku Iya. gak enak susu. Jangan Man. ngono. Loh, Man. Susune sing anget ae yo. Iya iya. Iya. Loh, Man. Susune coklat. Iya, tak kabarin sopat. Senenganku lak coklat Ya sih. iya. Man. Sik lali kok ono gula. Gak tak kakene mes. Loh, kok dikei mes? Nek kon mari ngombe susu mongkok. Ya gula. Ora ngono sih. Yo ngono jane pamanku guyonan, rada gendeng anjene. Tapi ya, paman kana tunggale tak emen-emen. Lha kok balik? Wana aku ngelokno wong gerang gendeng-gendeng. Kapan aku ngomong gendeng? Lah iki mang. Lho, wong pamanku mau nungguan. Oh, ya ngono. Man. Enggak. Wong pamanku gak wanteng guyonan. Lah mlakune pencen. Tapi masih ngono cintane bebek iku masih mlakune. Kok nyuruh paman penceng-penceng? Lho, Sing penting mosok pencenge. lha apa? Sing penting kan dongkelane. Iya, jane ngono guyonan. Biyen. Mangkane bebekku cuwin ta. Ambek paman. Masih yo talah bebek nyelatuan ngono cuwin ta ambek paman. Jane pamanku yo diomong ganteng yo ganteng iki. Gila paman. Apa? Golek susu ku kaleng gak ono, Duk. Terus? Ono wedhus meteng tak plenet. Lah, Dadi gak metu susune metu anake. lho alaman. Ya sepuran. Anu kono gol-golan nang toko dilu. Ya man ya. Ya apa rek? Lho kayak kono. Iya. Walah. Dilokno gendeng gak gelem. Nek lakone ngono ya.
Loh, kok ilang sih? Gak enak susu. Man? Gak diparani iki, gak teko paman iki. Ucul nang ndi arek iki? Jaluk susu gane susu. Apa? Assalamualaikum Waalaikumsalam. Aku iki buka pengkesan wong isine layakot. Wong wedok wis kaya ngono dadake ninggal kaya ngene rek kok cikon aku. Sik yu tolong juga ana yu. Kok gak disusul sih aku? Keturunan. Wes dibekasi bolak-balik. Aja lali aku susulan. Aku mang dolek minyak mumet-mumet nang pasar lho gak ono. Lah suka dono. Gak ono, entek kabeh telat. Wong ayu gak ono. Gak ono. Ngulono. Nandi? Nang Tulungagung. Loh. Lah ini dolek minyak goreng itu untuk Tulungagung. Yo akeh kono. Wes ngene ae. Iwake gak usah digoreng. Gak. Iwake dipanggang ae. Panggang ae. Wis bingung aku dolek iki. Ono bungkus-bungkusnya apa iki? Bungkuse kacang. Ya enak. Iya. Lah ndi kacange? Tak pangan. Lah kulite nandi kulite? Kulite tak pangan pisan. Loh. Gak ngono sing menungso ta wedhus. Cek gawe regit kok gak nyakoni. Oh ngono. Iya. Kok ono susu? Iya. Kan lah alergi susu sih. Iya. Mbok kene kok ono susu. Iya. Mari ono sapa? Arek enggak. Mari sapa? Itu arek enggak. Kon tak tinggal nang pasar dilu wis ngelbokno wong wedok. Enggak, dilepono dhewe. Ika apa? Wis ketara. Kon iki alergi susu. Kon iki alergi susu kok iso mbok kene ono susu. Enggak dilepono dhewe kok. Wong wedok nek gak mbok trimo gak ngarang mlebu nang omah. Enggak temen enggak. Kon aja kurang ajar mbek aku kon. Enggak temen itu malah dilepono dhewe. Aku iki wong wedok wis sabar net. Rene, Bojone dinet-net. Rene, Monggo kok gepuk. Rene. Nek kon gak salah wani ngedepi wong wedok. Yo enggak wis. Rene. Rene. Iya. Rene. Iya. Lah apa kon narik-narik? Ya, kenyataan, bukti nyata nek kon mari nglebokno wong wedok. Iki ngono duduk kotangku nek. Loh, kurang ajar kon. Enggak dilepono dhewe kok. Kok kon aja kurang ajar kon. Aku wis bareng kon. Ngomong-ngomong yo tidak bilang. Enggak. Enggak temen. Aja kate ngomong iga-iga. Enggak temen. Iki wis kenyataan. Nek kon mari nglebokno wong wedok. Kon belajar selingkuh kon. Pamanmu kurang ajar, Nduk. Lah
sampean? Loh, selingkuh. Hah? Selingkuh. Selingkuh? Iya. Sampean roti kondi? Bukti nyata. Pamanmu alergi susu. Lah, kok nggak meja ono susu? Lah, kok marwono kotang disengetno ndek mburine? Gak kurang ajar apa pamanmu? Kotang. Iya, iki wis bukti nyata iki. Walah, iki lho kotangku. Apa? Kotangku. Iki kotamu. Iya. Berarti kau selingkuh ambek pamanmu. Lah lah apa? Kenyataan selingkuh aja kurang ajar. Wis ono kenyataan ono bukti nyata iki. Indonesia kalah siji. Aku gak selingkuh ambek paman. Wis kenyataan. Kon rupamu ayu, golek wong lanang sing ganteng. Aja kate gendaan ambek pamanmu. Iki Offset. Sampean tuh tak ajeni lho ya. Sampean kok cilik yang kurang ajar. Masih ayo ngene aku. Ditoto diurut. Itu lho jangan berani gak terima aku, gak terima. Woi, jangan rame-rame. Keriye. Saya nyuwun teletong. Ditoto diurut apa sih? iku lho Cak, aku dikira gendang karo paman lho ya aku gak terima. Aku gendang karo paman lho. Ya gimana ya? Sesan ono apa-apa iku diurut ditoto. Jelasno. Cak, tinggal nang pasar lho, Cak. Iya. Dadak kotangi. Iki kok keriye iki lho. Wis iki sapa iki? Ponakanku iku Cak Frida. Lah kok sampe gegeran? Lah kotangi kari nggo kene lah ya wis iku kenyataan. Lho, ngarani aku ngono Cak ya aku gak terima Lah lah. bener ya apa? Lho, aku iku main dolen rene bebekku gak ono. Ono paman tok. Lah iku anjene kotangku, tapi aku lho kok nembok kari gek kene. Lho, iku mangkon kok mbokmu. Iya. Lah kon gak ngomong ket mang. Lho sampean ngarani dhisik. Itu. Sik. Aku wis kadung emosi. Iki sapa? Frida, Cak, ponanku. Lho alah dah. Kon wis sakme cilikamu biyen tak dusi nduk kon biyen. Kon saiki njaluk didusi meneh. Lho ya gak Cak. Arek sakmene kok dusi kaya giyap-giyap kok. Salah kepahaman bojoku. Hmm. Soale mang kotang iki mengkani, soale kotang kuwi nukono mbokne. Soale Frida suwe gak tau dolen rene kangen karo aku. Yo, senajan Cak Jone kaya ngene iki. Sampeyan kudu menghargai. Ya. Ya. Ya, tak regani. Jaluk sepuro. Sayang sepurane ya sayang ya. Iya, mari kok mbok saking sepuro. Wis, Ya. iki wong kene iku rukun-rukun. Iya, ayo. Rumah tangganya itu sakinah mawaddah warahmah. Aja dikei contoh kaya ngene. Aja gawe contoh sing elek, Nah. gawe contoh sing Api. Ngono, dadi wis terbatas penata ayu ya. Aja sampe kena baleni. Wis, timbangane turu sore-sore. Ayo nang nggone kedung rek. Dung jumput. Ya ruwah desa. Ruwah desa. Hiburane lodrok kesayangane masyarakat Jawa Timur. Lho, apa? Yaiku lodrok Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur. Demikian tadi Anda
telah dihibur oleh pelawak-pelawak ludruk karya baru, tentunya bersama Bapak Agus Kuprit, Bapak Haji Jonet dan kawan-kawan. Harapan kami mudah-mudahan bisa berkenan di hati saudara. Hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya, keluarga besar Ludruk Karya Baru Mojokerto sengaja memenuhi salah satu cerita permintaan dari Bapak Ibu panitia dengan judul berdirinya Masjid Demak Sunan Kalijogo. Berdirinya Masjid Demak Sunan Kalijogo. Hadirin dan para pemirsa yang berbahagia, kami ucapkan selamat malam dan selamat menyaksikan mboten badhe mateni sampean, Bu. Monggo nyedak mriki kalih kula. Mboten usah wedi kalih kula mboten badhe merjaya pati kalih jenengan. Kula melok tangglet kalih sampean, Bu. Sampeyan menika sinten? Mbok Bakya. Terus awakmu iki sapa, Nduk? Sopo? Amia. Niki yuga sampean, Mbok. Ngeten, Mbok. Ket wau kula inceng, kula wasi saka kadohan. Panjenengan udan tetangisan ngantos Amia niki wau teng saben ngeten iki tujuanmu, Nduk. Apa awakmu nang sawah nganti ditangisi mbokmu? Koyok-koyok nelongso batine mbok. Awakmu ndolek tikus. Terus kate mok gawe apa